Ndang ngomong ah. Eh, Ngomong ah. ngomong apa? Ya ndang ngomong apa di ngono. Nah, guys, iki arep OTW yang titik penjemputan. Titik penjemputane kuwi ning Mojosongo Ring Road. Lah saengko ki tujuane arep ning Gunung Kidul. Iki aku lagi tekan Nambangan iki. Ngarep iki. Iki Nambangan. Patungan kowe Mas. Apa? Macan. Patung macan. Nah, terus perpatung macan terus tuku perbatasan lho. Wonogiri Sukoharjo. Patung macane kae lho, gede ya. Gendang Mas. Iya. Ora iku. Iya. Grawuk ora ya? Ora. Bar nikung iki kan wis lihat Wonogiri sukses. Wonogiri sukses. Kayak ngarep ke apa tuh? Kayak kita Sukoharjo Makmur ketoke lho. Ya ora ketok. Oh. Kita kali iki Mas sing anune Mas, Perbatasan yang memisahkan. Heeh. Yo, Kabupaten Sukoharjo selamat datang Di Sukoharjo. Iki engko metune terminal Sukoharjo Nganan. Nah, Palur ya. alur lewat Pekonang Mas. Pekonang. Nah, ngarep iki wis teko terminal Sukoharjo. Iki jiko Nganan. Lampu merah iki. Oh, lampu merah ya Mas ya. Pas hijau. Hijau. Iki dhewe sing Nganan. ambil kanan ya Mas. Gila. Lurus nyang kota. Iya, iki jiko sing Nganan. Iki lurus nyang kota. Sing kiri nyandi Mas. Kiri ya yang Sritek. Iya. Jalur gua, Jalur lingkar. pinggir. Nah, iki ade nganan. Nganan isih. Ya lumayan. Lumayan iki nyebrang rel. Nyebrang rel sepur. Iki engko sampai mentok duk belok kiri. Nah, ngarep iki kan nek ngiri Surakarta nganan Karanganyar pertigaan Bekonang iki. Iki ngiri iki ngarep iki. Nah, ngiri. Iki sing nganan arah Karanganyar. Kiri. Wah, kahene sik sepi, Mas. Sepi sesuk iki. Nah, ini maju meneh pertigaan nek tugune kanan. Iki engko ke standby-ne iki jam 6. Iki posisi teko kene wis jam 5 ya, cek sepeleng. Setengah jam kas teko. Ada, Mas. Cek setengah jam. Nah, iki marai didadak kok ngomah. Iki nek mau angkatane kok kene standby jam setengah 5 ngono ya merapat nyedak. Gendeng standby jam 6 didadak kok ngomah. Iki lurus Solo, Palur Karanganyar Sragen nganan. Iki ngarep iki nganan. Oh. Iki nganan. Arah. Engko entok duk meneh ngiri. Iki wis teko pertigaan Palur. Nah, nek ngiri arah nyang Solo, nganan arah nyang Tawangmangu. Lampu merah iki. Cek mandek sik, lampu merah ya buang. Ngiri engko ora munggah flyover. Metu sing ngisor kek nganan. Sing arah Sragen anu kowe, Mas. Nah, ngarep iki kan flyover Palur iki, dadi metune sing ngisor iki engko
ora metu sing munggah arah Solo. Nang Juruk. Nah, iki metune sing kiri. Iki metu kiri. Ngisor. Terus nganan. Bar lompat rel ngarep lagi. Ya, ini lompat rel sik. Nganan. Ya, mobilnya ya nganan nih. Ya nanti. Kanan Mas. Ah, kok nganan, iki wis nganan to lurus. Ora wis teko Ring Road Mojosongo ngiri. Nah, ngarep iki kan wis teko Ring Road Mojosongo. Iki nek lurus arah Sragen, lah iki lampu merah iki sing ngiri. Nah, Solo, Yogyakarta, Semarang ngiri, Sragen, Ngawi lurus. Kiri. Iki sing ngiri. Mandek sik iki. Bang. Gitu mangkat. Iki engko ngirine iki antarane 5 kiloan iki wong Mas Ray wis digawe Sherlock. Iki lurus e 5 kilo. Nah, guys iki titik penjemputane kene iki. Minggir sik iki, golek nggon minggir kene sik. Nah, nggo dicikuk. Sherlock-e gur kene iki masalahe. Wis ngono sik, guys. Tak telepon panitiane sik.